bayangna penyanyi dah. Sikile pada orang keton. Sikile pada orang keton ana juri-jine apa ora. Ya nalah, oke lah. Kur keton dengkulat. Juri-jine pada umpetan. Iya kayak Pepe Pantro. Bapak dong sehat. Ala ora gemblung. Nyong bengi siki gemblung. Oh, memper. Ya ora sehat ora. Memper menggemblung. Waras ya gelana. Nek sehat dia, nek ora sehat ora mengeneh-eneh ya. Menggemblung kok 3 wani wit. Nah, justru gue sing angel ngeliat menggemblung ya. Mbak Amanda. Tepi. Terus dalamnya temu di kula teng Bogor. Bogor. Saking Pati Sanes. Bogor. Pati Muan. Bogoran. Untuk Bogor Jakarta. Bogoran. Lawuh mriki sepatus nglelipur ingkang sampun rawuh pamiarsa sedaya minggahipun ingkang menggugati nggih. Bapak sinten niki? Bapak Hajat kali Ibu Hajat. Nanti si mau ya. Ayo. Undangannya nang kana bisa. Bapak Hajat. Bapak Hajat lah. Nggih. Nikahan nggih? Bapak Mono. Pono. Bapak Supono. Nggih, kalian Ibu. Aja wani-wani karo Bapak Supono. Pripun sih? Kowe ngrewel-rewel nang kene dislengso. Aduh. Diglundungna kayaknya. Mas ora. Oh, Bapak Supono duwe slengso ndek ora. Napa nggih? Iya. Sepundi sih Pak Supono pundi? Oh, nikah. Oh, gagah banget, Masya Allah. Lah, ya. Lah, aku terus kayak Bu, aja jengkel, Bu. Aja jengkel, Bu lah. Iya. Iki Bapak ke sinten nggih niki? Pak sinten nggih? Pak Prabu. Oh, nggih. Prabu Minaksinggo. Selamat malam, ketemu lagi. Nanti mak ketemu. Kowe pengin nang kono. Oh, nang kono. Iya, nang Pertelon. Lagi kowe dadi nutur rongsok Iya, kowe. iya lah, kena bareng kae wingi. Nang Dindiana Pak Prabu lagune napa Pak Prabu? Hah? Iya, sopan. Apa kan? Pripun? Lakon. Lakonnya apa? Lakonnya siapa? Kenapa? Oh, nang Dindi dadi lakon. Wong anu adoh dadi ora genah ya kowe. Krungu kok. Anu mandan ki ya. Ya suwe. Nyanyi budeg nanu. Aja seru-seru. Ya, Mbah Gondrong juga sebelah mana duduknya Mbah Gondrong? Mbah Gondrong yang punya MGR mager. Males banget wong. Mager. Di sih wonge lah. Bali kayaknya. Bali kayak Rewang nang kono sintren. Ya nanti ditunggu ya. Nih sudah ada yang punya lagu atau belum? Keluarga besar? Kira-kira ada lagu? Belum. Ibu-ibu punya lagu enggak ini ibu-ibu? Lagune Campur Sari ya. Besok malam dongdut. Tombo kangen. Kangen karo siapa? Kangen karo Sinta mesti. Iya, coba film. Ala yang ngono. Nyatane iya. Lah iya sing penting kan wong disoting wong anu ngomong kangen karo Sinta. Iya. Kemutan ndang gerbus pokoknya. Iya, ayo. Mangga. Sindangara spesial buat semuanya. Mbak Prabu mangga. Kita
menika sampun Mbah. Spesial kagem sedaya tamu undangan juga keluarga besar Mbah Prabu juga. Mangga silakan.